Nggih. Nah, Pak, buanter men ta jak. Kaget aku. Hah? Apa? Ora. Ndak lho. Dagelan kok kaya. Heeh, Mas, aku dadi dagelan iki saiki. Kowe iki wiraswara. Detik dagelan dudu wiraswara. Kok dagelan. Iso ndagel bareng. Apa golek bayaramu ben dobel ngono apa piye? Iki to? Heeh. Ya ngono. Ki Made Parjo guyu aku ngomong ngono. Heeh. Yo. Waru-waru doyong nang pinggir kali. Wayu moblong sayange ora ngayani. Tretek wong kedalan becak sesek lara gerak. Hop. Mandek. Oh, ya ngono. Hop iki mandek. Ngapa? Kok dendekne? Ndak penak. Iki meng Kok enek kesek-kesek. unen-unenmu iki mengke sajake ndak penak. Ndak penak piye? Nah, iki meng sing sajake sesek dawa ora penak iki meng lho. Iki apa? Waduh. Kuwi ngene lho. Sesek lara logo ora penak ki wong nggawe sandal ki nek sesek ki digawe lara. Nek logo ora penak cepot-cepot ngono lho. Oh, dadike ngono kuwi. Iya. Oh, dadi digawe lak sesek ki lara ngene nek oh, iya. logo ya ora penak cepot-cepot. Gampang cepot dadak ndelepne ngono lho. Heeh, bener kowe to. Heeh, ngono lho. Pikiranmu lantip. Lah diomongi lancar aku iki. Heeh. Iya, lanjut. Lanjut. Yo, muni ya. Kene, ora campur ning kene. Ora. Ya, aku arep nyuwedhek kamera engko ben genah. Wis kabeh ini, ha. Wis ya, siap. Pisankah siap? Iya. Waru doyong nang pinggir lubang. Wayu moblong sandale ora karuan. Regandeng momot tebu yen ra dijembeng ora iso mlebu. Kendange mandek. Mandek. Nyapa kamen kok ndekne iki? Iki. Nang kene iki ndak penak. Beh, kok iso ora penak wong yo panggah. Kok ngene. Iki penonton sakmene mbiyane iki ya. Iki akeh sing wadon. Heeh. Wadon lanange yo enek lanange yo akeh. Ora sepiro, akeh sing wadon. Mergo iki mau leh nembang. Piye? Iki mau penak. Apik. Barang tergandeng momot tebu. Ora dijembeng ora iso mlebu. Nah, lek ora dijembeng ora iso mlebu. Lah iki lho. Iki aku rodok anu. Aja salah tampa kowe. Apa? Wong gawe celana ki ora dijembeng ora iso mlebu. Wong gawe celana pendek nek ora dijembeng ora iso mlebu. Oh, ngono dijembeng ngono ya. Heeh. Oh, tak kira ki dudu kuwi, ora ngono. Lha piye? Sing ora-ora. Heeh. Weh, ngene iki engko ngene. Lah tak gawe ngono panggara iso ora gudak dasare kowe iki wonge goblok. Goblok aku. Kok wayah wektu niki ya wis wengi ndang titokne jarangane wis. Ngono ya. Heeh, wis ndang titokne. Ayo lah ngono. Kowe panggah goblok mereka. Iya, iki piye to?
wigatine lana pakarepe kene anindake sani jaranan jae sinamune bekson lan tata busana aja padha nerak paugeran kang ana tatunggen tagetung kandange kaya kentrong imbal-imbalan kana kempul segaan patapa sikil nampak sing rampak uber-uberan tangan daplang sing dolan gawe sang sekang ulang busana nira
manis sejogetan ongke kanan kiri mripate milang milih esane kujiwat gawe sang kamulan busana nira sutra panca warna lelangan bejanongke ijet-jet ayo yo ya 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 ayu ayu ngadete dak pundi kadang arep tindak wae ra numpak taksi ora nek taksi dhewean opo ora wedi ora Mas Yoga nganggur kula purun ngancani badhe tindakan ampun gelo Mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar pae prawon rondo kanggo kurapati penting ning Semarang Mas tuku gelang opo anting-anting jasu malah yo ben rondo dijamin kempling ayo Ren ayo Mbak Reni ayo ger ning
Ayo awas awas awas. Saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinandal atiku lo tumetes nalasi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja aja kemikir ati aku ora bakal ngadeli kaya ngene lelakonku biyen yen pancene ditinggalke gawe gelap ati awas sikile der Ayo ger, ayo ger. rada dhisik Ayo le. Ayo ger, ayo ger. Hati-hati lho, Pak. Engko diseruduk lho jenengan. Yo, jadi. Hati-hati aja rusak tanduran lho ya, Dek. Ayo le, ayo le. Ayo. awas Awas ger, awas. ayo ger Ayo. Ayo le. Awas, awas. Adik-adik aja ngrusak tanduran lho ya. Tandurane aja diiyaki. nipu daya Sing ning tanduran minggir kabeh. Ayo sing ngrusak tanduran minggir. Sing ning tanduran padha minggir kabeh aja dirusaki lho ya. Tanggung jawab engko. Kang suwasana gumelarsa nipu Tandurane lho Mas. Mas tandurane wong kuwi. angepai bumi kita ing Nusantara. Siul-siul oleh Mas. Aja merusak tanduran pokoke ya.
Nusantara. Gedange aja diorang-orang ambruk kok. Kuwite wong kuwi, hei. Ku mikir tansah ketlarang tresnaku nalikane aku ninggalke sliramu abot sajroning ati ing nalika kuwi brebes milih kang dadi saksi ning tresnaku pring sliramu ra sumelan mung kahanan kang tansah dadi papalang ati ora kemawon gunku ninggal tresno ning ra bisa ati malah loro jerit batin jerit ati mire sak betina adus tangis larang gunku ngepet saya loro ninggal tresno gemeter gunku nelangsa jerit jroning batin nadyan tresno ora kudu duweni Ayo mlayu nang ndi kuwi? Kewiling longeng ati barang ora bisa manunggalnya wiji nggonku mikir tansah ketlarang tresnaku nalikane aku ninggalke sliramu abot sajroning ati ing nalika kuwi brebes milih kang dadi saksi ning tresnaku mring sliramu ora sumelan mung kahanan kang tansah dadi
rasane mboten ricu. Adik-adik sing ningali aja playon, sakne sing tukang syuting.